rumangsamu nyepelekno ya. Peh aku ijen ning daerah Malang kene mbok sepelekno rumangsamu omahmu cedhak arep gawe wirange wong ya. Nek perlu aja kowe tok sing maju Mas. Kroyokno. Ora. Ah wangene karo cah cilik. Candik CS diaturi pinarak panggung. Yo Mak dipethuk nganggo serampat. Minggir, wae dalan. Wilujeng dalu Cak Gandul. Ilujeng dalu. Pripun kabare sehat to? Alhamdulillah pangestu panjenengan sehat seger kewarasan. Saking Blora jam pinten wau bidal? Niki wau saking Blora kula jam 09.00 Pak. 09.00 jam. Enjing Dugi ngriki. dugi mriki. Alhamdulillah pangestipun panjenengan Jam 9:30 Mas. Jam Setengah sedoso. Lah berarti hampir setengah jam. Jam 09.00 isuk Mas. Oh, teko kene jam setengah. Mboten tak urus sekejap nggih. Napa? Niki krawitane jenenge napa? Setya Muda Laras. kenapa ta, Bing? Kelakuanmu kaya ngono, Mas. Sopo? Kelakuane sapa? Daneng lho. Loh, wis kenal ta kowe? Lah, empun. Nyuwun pangapunten mohon izin masangi Bu Limbuk. Serik kowe serik. Serik. Iya, perkara bojomu mbiyen mantan gendakanku, iya. Lah. Oh, Kancaku munggah panggung mbok kendangi serampat, aku terus mbak suwukne terus piye? nyepele. Banci ladan, Mas. Aja kaya ngono. Joget, aku yang joget. Iki padha menungsane lho iki. Piye to? Bisa ora ngendangi serampat? Kaya godak-godak kok ngendang ae lho. Nyuwun sewu. Heeh. Mas David jenengan serampatke nggih. Nah. Pun jenengan mawon. Oh, lek kuwi manut kuwi. Mas David iki cah pondok ya, Mas ya. Cah pondok Suko. Nggih. Mosok pondok kono. Mangga Mas, tak tung blandang. Sik mike. Sone. Alon-alon ampun kesusu, pun gliak-gliak waton kecandak. Lho, rungokno iki lho. Contonen Mas David iki. Mas, Nyuwun sewu Mas Wahyu. Monggo. hey!
Terusno, Ben. Ya dijogetino, Be. Ayo. Wes. Kandul. Ndekno. Iso ngedekno apa ora, Be? Yo, yo. Wah, do nyepel. Napa? Lah jare njuk dikendangi. Rumangsamu nyepelekno ya. Peh aku ijen ning daerah Malang kene mbok sepelekno rumangsamu omahmu cedhak arep gawe wirange wong ya. Nek perlu aja kowe tok sing maju Mas. Ayo keroyokan Mas. Ora. Ah, wangene karo cah cilik. Aku dulure Pak Sugeng lho. Wangene karo cah cilik. Halo, ki semare danang iki ketuane mesti danang iki. Perkara bojone tebis klemben-klemben roti-roti nang Biyen saiki. tinggine munggah amben, Gemadenge ra kaya biyen. tenonge dilumahne, Ngomonge digenahne. jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lah ngono lho, kok nyepele kowe nang danang. Mbok aja kaya ngono kowe. Aku ki sebagai kancane adine TB ra trimo aku Sri Huning Mustika Tubanang. Nek ra penting rasa weanan. Rungokno kuwi. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku. Krungu ora kowe? Paham ora? Sarep tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Rumangsane peh adoh ae kok iso warok Braja Musti. Sogok ala keri. Kakang tiktokan iki modele kok iso rumangsaku. Korban TikTok iki ajae. Alhamdulillah matur sembah nuwun Nggih. Macangik Bulimbuk Nggih. Gladiwano kalian warga masyarakat ingkang wonten sumber Tempur lor. tempur lor. Alhamdulillah Luar biasa. istimewa. Kula mirsani piantun-piantun mriki remen bocange. Nggih, remene pripun? Wayang kulit sing depan niki sing mirsani ibu-ibu kabeh cantik-cantik kabeh gawe klambi sopan. Benten kalih nggen kula Bu. Lho. Wayang kulit katen niki sing ndelok wong wedok-wedok dasteran ngemiki anake jelalah limbukan. Yo. Nyanyi lagu yo kanca ning gisik gembira ngemiki anake karo joget ngono sampai mike ucule anake sampai ketuton lho. Ki ora kok kaya ngono. Lah kowe ning dhuwur ngerti terus posisimu piye? Ayo terus tak benakne. Alah kok Alhamdulillah sewanteng mriki panggih kalih Mas kula. Nggih. wis kenal to? Pak Kason, Pak Kami tuwa. Pun terang ta? Pak Sugeng kalih kula niku kanca TikTok. Pak Sugeng Haryono. Tenan juragan kewan sing buntute 5. Lho, Sik ojo gawe-gawe. Kowe iki jane mudeng kewan apa ora? Apa? Kewan kok buntute 5 iki apa enek? Enek. Lho kewan apa? Wedhus. Kowe tak biacok lho kengko. Wedhus iku kewan buntute 1. Lah wong Pak Sugeng ki ngopeni kok ternak kok. Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane 3. buntute 5. Mane tombok togel ben ngerti. Ora tau tombok. Masyaallah. Ora kok mokne nomor. Ning kene iki wis bersih ya. Bersih. Dari penyakit masyarakat, Heeh. kudu togel ora ana. Heeh. Sembarangane wis diberantas, wis dituntas. Kaya Pak Sugeng. Heeh. Tombok togel niku mboten ate. Paham no? Tapi titip. Ora. Ora ngono. Wah, Pak Sugeng luar biasa. Mas matur. Sugeng iki dadi panutan tumraping warga sumber tempur lor. Betul. Heeh. Wah, kula niki kali Pak Sugeng niku saking akrabe, Mas. Heeh. Kula nek teng sumber tempur lor kali Pak Sugeng nek kula mampir teng daleme Pak Sugeng. Heeh. Wah, bengi ning gone Bonsari, Loh. ning gone Kali Biru. Kowe ora tau Kuwi Apa golek sose?
Golek apa? Kula teng Kali Biru mau lewat mriku. Heeh. Kula kan medal pundi niku? Slorok. Sorok. Heeh. Lewat Kali Biru ana cah wedok rambutnya dawa. Ning ngarep. Heeh, lah aku di sapa? Iya. Mas Tanjung Perak kapale kobong. Alah. Lah ngono ki piye? Monggo pinarak kamare kosong. Allah TP ya Aku Allah. ya terus mau kalah. Kowe Terus ki langsung jawab. mangsuli. Tak jawab Heeh. tuku duku katutan areng. Heeh. Mangke kula mriku kali Pak Sugeng. Ngawur Senengane senene kok. busri kok. Ngapa to jenengan kok nesu ngapa to? Aja ngono. Pripun? Pak Sugeng ki neng kene dadi panutan warga kene. Ki lho rungokno iki lho. Nyuwun sewu sik tak urusi. Ha. Rumaos jenengan Pak Sugeng teng mriku niku arep apa? Lah mesti mojak elek ngono. Nah, niki berarti berpikiran negatif terhadap Pak Kasun. Lho kuwi nggon lokalisasi lho, Be. Nyuwun sewu Pak Sugeng teng mriku niku mboten badhe berhowi. Lah ngapa terus neng nggon papan kaya ngono kuwi? Memberikan sosialisasi bahwa untuk saat ini Kabupaten Malang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Luar biasa. Tepuk tangan. Lokalisasi ning Malang wis ra ono. Bersih. Neng, bersih. Mergo saniki zamane online, luwih cepet. Regan Kok mangkel. Aku mau ora nom ngono tak goplak ndasmu ae. Mboten kula kali Pak Sugeng saking akrab. Iki wis dibelan-belani lho. Mboten Pak kula guyon. Ora kaya Saking apa saking akrabe kali Pak Sugeng nyuwun sewu. Kula ngantos apal daerah sumber tempur. tempur lor niki. Apale piye? Lah mosok. Sumber tempur lor kan dusun. Heeh. Bener. Desane sumber tempur Heeh. Sumber tempur lor kuwi desa, dusune sumber tempur. Kok kuale? Wale. Oh, kuale. Heeh. Oh, sing sumber tempur lor dusun. Dusun. Desane Desane sumber sumber tempur Wonosari. Nggih, sumber tempur lor niki terdiri dari 3 RW, 3 RW. 9 RT, Heeh. jumlah penduduknya 1144, rondone 263. Apal kula teng mriki niki. Akeh men rondone to Bebe. Mbok menghargai ibu-ibu sing padha lenggah ning ngarep. Nek nganti krungu ibu-ibu sing rondo karo ucapanmu gelo lho, Be. Lah nyapa? Lu rondo ki wis ra duwe sapa-sapa. Uripe ki aja disia-sia, paling ora dialembono. Nek kirane kowe lara, mbok ora sah ditampa titipno bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Lho. Kami tua sapa? Sugeng Haryono. Pak Rono, nyun pangapunten macange buli, Mbok. Mas Jalang, Nggih. kowe aja nyebel kowe bolak-balik tak rungokke ket wiwit nganti tumekane saiki. Heeh. Pak Sugeng kok iso kaya nang ngono ki lho. Ora guyon Mas. Dielek-elekke. Ngerti apa ora? Piyayine sing cewakrak, gedhe dhuwur. Kuwi umpama tak ibarate kuwi suatu pemimpin dusun sing iso gawe adem ayem tentreming warga iku ya lumantar Pak Kasun. Lah, Wes pas gelem nguri-nguri kabudayan ngurmati cikal bakal sing bakali desa kene. Umpama ning wewayangan to, Be. Kowe ngerti apa ora? Ngerti. Wayang tokoh sing pas umpama aku nyondro belionya Pak Sugeng. Pundi Pak Sugeng? Teng pundi? Kalau. Lah nika lho Pak Sugeng. Pokoke sing wireng lho Pak Sugeng. Alah ya apa? Padha karo aku maksudnya. Nek aku nyondro ket aku teko grapyake ra umum. Wis ra umum umpama ning wayang ki nek punakawan ki kados Semar. Kok iso kaya Semar. Semar itu adalah pemimpin punakawan. dadi pamong. Ya pamonge Pandhawa sing gawe adem ayem tentreming negara ya to sing iso gawe majuning negara desa sing iso ngraketke karo kawula gedhe ya kawula cilik nggih beliaunya tak ibaratnya kaya Semar mergo Semar kuwi sing paling abot dhewe tugase tan bedane Pak Sugeng Ing ngarsa Sun Tulodo, ya to, ing Mudeng Madya ora? Karsa Tut Wuri Handayani. Sekedap. Kuwi dadi pamong ki ngono kuwi. Punakawan sing tugase antep dhewe niku sinten? Semar. Kok iso? Mergo kuwi mau pamong nggih mergo dadi pamong Hmm. ya to. Ya to ing Madya Mangunkarsa. Ha, ngarepe apa kuwi? Dadi pamong ngayomi ngayemi. Heeh, ngono kuwi. Oh, dadi punakawan sing tugase abot dhewe Semar. Semar sampean dalange wis pirang tahun? Wis wiwit SD kelas 4 ki ya wis ana udakara 20 taunan. Lah ngono ora ngerti punakawan sing tugase abot dhewe kok Semar. Lho, kuwi lah iso Semar ki sing dadi pemimpin tutor kok.
Punakawan sing abot dhewe niku mboten Semar. Sapa? Bagong. Lho, kok iso? Bagong riwariwi Blitar Malang, Surabaya Tulungagung, Surabaya Kediri nggawa penumpang PP ora tau sambat Bagong. Lambene. Kuwi ngono. Bis. Lah iki jenenge bis napa? Wis Bagong. Ayo apa eneng bis Semar? Abot Bagong iki. Ora tau numpak bis sampean iki. Pak kami tuh kok mau padane bis iki lho. Kowe jane mudeng apa ora? Beliannya kan wis ngendika. Apa? Enek tetembungan sing wis dicekel ing ngarsa Sun Tulodo ing Madya Mangunkarsa tuturi Handayani. Kuwi adalah suatu kunci pemimpin untuk menyejahterakan warganya. Lah kuwi lho. Ing ngarsa Sun Tulodo nek dadi pemimpin kuwi menjadi contoh, nyatane terbukti. Wis dadi contoh grapyake kaya ngono karo wargane. Ing Madya Mangunkarsa nek tengah kuwi iso nguyupi, iso ngayemi, iso nggih tentreming desa. Nyatane yo terbukti. Nggih gelar sedekah bumi yo kabeh padha teka, padha seneng, padha ayem. Urunan ya urunan. Tuturi Handayani kalau di belakang beliaunya orang mung meneng tapi memberikan semangat, Be. Paham ora? Napa wau kata-katane? Ing apa? Ing ngarsa Sung Tulodo, ing Madya Mangunkarsa, Tuturi Handayani. Niku sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara Bapak Pendidikan kita. Lho piye? Ki Hajar Dewantara Bapak Pendidikan ing ngarsa Sung Tulodo, ing Madya Mangunkarsa, tuturi Handayani. niki tak benerne tak kei aku tak njlentrehne kata-kata iki. Kowe aja sembrono. Piye to, Ndul? Pemimpin iso sukses ning goceki telung perkara. Telung perkara kuwi mau. Nyuwun sewu, itu berlaku nek jaman biyen. Ning jenengan kudu eling niki taune 2026. Heeh. Ing ngarsa Sun Tulodo ing Madya Mangunkarsa, tuturi Handayani. tahun 2026 wis ora kanggo. Saya ta, Piye Dul, piye iki urusan piye? kuwi kata-katane Bapak Pendidikan lho, Be. Lah ya nek jaman biyen pancen kanggo ning saiki 2026 lho. Iki pujangga lho, Be. Lah lah pujangga wonge omahe ndi? Sampe ngerti apa ora? Ora. Lah ora ngerti kok kemeruh. Yoi. Saiki gak berlaku. Sing berlaku ora kok ing ngarsa Sun Tulodo ing Madya Mangunkarsa tuturi. Handayani. Sing berlaku tahun 2026 niku ing ngarsa numpuk bondo ing Madya mangan kanca tuturi golek rai. Nggih napa leres, Bu? Kuwi kok ing ngarsa Sun Tulodo. Kok iso ya? Kakek delok film anu Dracin kuwi. Aja ngono lho, omongan aja sembrono lho. Kancaku makmu kok Agama tatanan negara kuwi aja mok ge dolanan. Sing nggih dolanane sapa? hati-hati lho, Be. Kuwi kata-katane leluhur lho. Kowe nek iso nggelar kudu iso gulung. Betul. Iso buka, Kudu iso nutup. karepe ing ngarsa numpuk bondo kuwi apa? Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora. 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 Nyuwun sewu kula tanglet niki jenenge pagelaran apa? Wayangan lho. Wayang kulit niku enten napa mawon? Ya ana yogane, ana sindene, ana Pemusik pemusik, ana kuli gamelan, ana soundman, ana lighting. komplit. Sing dadi pemimpine sapa? Dalang. Aku. Dalang. Oh. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Omong kok malah plengah-plengeh lho. Ya Sing dadi pimpinane sapa? aku. Dalang. Oh. Sing bayarane akeh dhewe apa? Ya aku. Lah ya numpuk bondo sampean kuwi. Lho, Kok ora ngakoni? Aja ngono lho, Be. gawen aku ki abot. Sik, ngapa? Dalang ngapa? Gawene Dalang ki abot. abot dari dalang ki abot, Be. Sing ngomong dadi dalang abot sapa? Lho, lah nyatane ora ngger wong dadi dalang Dalang lho. sewu tak takoni, dalang Piye? niku abot napa enteng? Abot. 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 Dan nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Lho. Nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Wong sampean teko rene ya ora usung-usung debok. Lho. Sampean karek teko ngopi ngerokok, dok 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 dok. Oh, 40 yuta. Abot apa ora kuwi? Tangkepne. 40 yuta ki ping 3. Abote iki ora kok perkara gawean. Aku belanono to, Dul. Meleke suwengi lho, Be. Sewengi iki aku melek lho. Lah rumah sampe yoga sakmene turu kabeh apa piye? Iki ya melek rumangsane. Ya ora mung kuwi tok ning aku ki bondo swara, Be. Lah apa Swaraku. sinden sakmene iki bisu. Niki nggih nyuwara, berane akeh sapa? Akeh dalang.
Loh, tapi kan beda. Beda, Sinden mau nyuara lho, dalang tangane pola. Lah apa tukang kendangi buntung tangane. Sikile jajak keprak. Tukang jahit kok yo njejeg kendang. Sik sik. Angel men toh bisa iki. Kowe rene iki enek sing lantarke lho. Wis ngerti. Omonganmu sing hati-hati lho. Ngapa? Kowe aja ngono lho. Ki sapa? Lah dalang ini Pemimpin to. Heeh. Kowe rene iki lumantar belionya. Betul. Lah nek kowe ora enek belionya kowe ra teko kene, apa maneh kowe nek bali sangumu yo lumantar Pak Dalang. Sanguku dising bayari sapa? Mas Dalang Mas Wahyu no. Sorry. Loh, Aku sing bayari Pak Sugeng karo panitia. Aja ngawur kowe. pripun sampean? Tapi kan liwat aku toh. Loh, iya. Tak jelasno. Uang dari Pak Sugeng diwenehi Mas Wahyu diwenehi aku. Ibaratnya tuku mobil, iki Mas Wahyu iki dadi makelare. Ora ndek hak apa-apa. Makler ndasmu kuwi. Lah wong jere rene yang golek duit arep bayari duit apa? Dadi pemimpin kuwi sing akeh dhewe. Wah, ngarso sumpuk bondo. Percaya mboten? Ya wis aku percaya sing Ah, ngalah. ngono lho ket mau lak wis rabar lak yo to. Ya Angel men lho. Lah sing nomor loro mau apa? Nomor loro. Ing madya mangan kanca niki bahaya. Ngumbar swara, Be. Bahaya, Mas. Kok iso? Hati-hati nek anek wong cedhak karo sampeyan iku mesti ana maksude. Siji pengen ngrusak rumah tanggane sampeyan, loro pengen ngrusak karire sampeyan. Jenengan nate pernah dicedhaki wong kaya ngono kuwi? Ya tahu. Tahu to? Lah, siji mesti pengen ngrusak karire sampeyan, loro mesti demeni bojone sampeyan. Iku pasti. Mulane ana tetembangan bojomu tak siliye. Niku jenengan kudu paham. Kaya elek ndemeni bojoku ora nek aku ndemeni liyane, Mbok. Loh, Wah, anu iki wis hati-hati. Ora tegese iki aku ki ngrengkuh kabeh iki tak rengkuh. sampean yo kudu ngimbangi garwane no. Sampean dalang garwane ning omah ki yo setya karo sampeyan. Tapi nek umpama kok bojone dalang arep dipangan kancane wis ora mungkin. Imane bojone kuat kok wong berpendidikan kok. Bojoku ki wong paling tebel imane kok. Lho, Pendidikane apa paling karo bojoku ya ora ana apa-apane. lho, bojomu iki lho apa? Bojo kula iki masuk elek, Bu, Pak. Alah. Titele niku dhuwur SPD MMD. Lho. Sarjana pendidikan to kuwi. Sing ngomong sapa tewapuk lambene. Lah jarene anu ya Dul, jarene SPD MMD, magister to kuwi. SPD MMD ku ora sarjana. Lah apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Alah. Jadi aku pacaran 2 wulan, bojoku meteng 3 wulan. Loh, Tapi resikan, Mas. resikane piye? Nek kemuwe senengane gawe aqua, gawe banyu biasa iso gatel. Kemuwi. Kemuwi. Banyu aqua. Ya PDAM gatel. Gatel. Raup. Raupe gawe Fanta. Weh. Lah nek adus. Gawe Sprite. Lho. Cawi. Hah? Cawike gawe ale-ale, Mas. Iya. Jadi perang-perang dino direbung semut bokonge gawatel. Tapi rasanya legi tenan sumpah. Sumpah rambut. Jembrek. Rusak. Nah ngene iki carane moge ngene iki ya rusak. Kowe iki tontonane aja kaya ngono lho. Sing terakhir, kowe nek nganti ra njlantreno sing pas. Tuturi golek rae niku Nah. biasanya muncul saat pilihan. Ono pilihan kepala desa, pilihan bupati, pilihan presiden, pilihan DPR. Iya. Adol swara. Umamane kowe jagone, Pak niki lho Pak calon kula pun jenengan tuku 50-an mawon. Kok ketok calone? Nawani, Pak niki lho calon kula jenengan tuku. Mulane ana tetembungan, ana tekek mlumpat pager. Apa sih? Duwe entek dipangan kader. Wes. Kowe iki malah saya ora cetha iki. Mbok paling ora iki menghormati karo piantun sepuh. Apa meneh kados beliaunya iso sukses kaya ngene iki mergo saka leluhur-leluhure lho, Bi. Betul seperti Baik, biyen ki Bayan sampai 32 periode. Terus bapake kuwi kami tuwa ditutukne kalian beliaunya Pak Sugeng. Gak hebat tirakate para leluhure. Aku yo ngono, aku sudah di koyo ngene iki tirakate bapakku jos, Mas. Loh, Ngono. Nggih, tirakate bapakmu apa? bapakku topo pendem ket 2015 nganti saiki durung balik belas. Hebat. Weh, hebat men. Sik kok sampean kok ora logika to? Topo pendem kok ngantek 15 tahun lho. Lumrahe iki sedina sewengi iki wis pol lho. Sik. Bapakku ket 2015 nganti saiki Iya. topo pendem iki durung balik belas. Jenengmu sapa? Jenengku TB, Andi TB. Omahmu ndi? Tuban, Anake sapa? Sandirono. Bapakmu tirakate
Gede apa pendem? Topo pendem anake Sandirono kuwi ngono wis mati. Pakmu wis mati ya nyuk munyuk. Paham ora kowe kuwi ora topo pendem ning pakmu wis mati. Wis mati to? Wis mati. Lah kok ora telepon? Lho. Angel. Kowe iki ketoke dadi wong tuwa ning ra kena dituwokno blas kowe iki. Ora wong tuwa iki omongan sak omong iki nek dirasakne. Iso dimirasakne para penonton iki ya menikmati tenan. Ana sing digawa kirane kok nek mulih. Nah kok wong tuwa omongane tlunyur. Lah nyapa lho? Lho, wong tuwa iki kudune kena nggo contoh ya kudu enak sedep dirungokne didelok. Kowe paham ora? Tak ibarate. Pangapunten tak ibarate umpama panganan iki nyun pangapunten. Apa wae iki nek luwih tuwa iki mesti enak timbangane sing enom. Lah, Contone, Kowe tau mangan jeruk? tahu? Jeruk kuwi nek tuwa rasane piye? Legi, Nek enom. kecut, Dadine jeruk kuwi sing enak sing tuwa, nek pelem. Pelem tau mangan? tahu? Nek tuwa. Legi, Nek enom. kecut, Lah terus kowe tau mangan anggur ora? tahu? Anggur nek enom. Nek 6 sepet, Nek tuwa. legi. Lah iki lho, apa wae nek tuwa kuwi mesti luwih enak. nah, Tanpa- inti sarine iki kena dirasake. Ora kok omongan tlunyur. Dadi- Klonyotan ora kena dirungokke. Panganan niku nek tuwa mesti luwih enak timbangane. enak. Sing enom. Aku tak takon ya. Apa? Omahmu ndi? Bloro. Kowe wis tau mangan jangan bung. Ngono iki. Pangapunten Mak Cak. Heeh, iya. Bocah iki wangel bocah iki. Kowe iki ngerti jeruk? Ngerti? Jeruk kuwi nek tuwa Jeruk nek piye? tuwa legi nek 6 kecut. Lah pelem-pelem. Pelem nek tuwa legi nek 6 kecut. Gedang. Gedang nek tuwa legi nek 6 sepet. Lah apa wae panganan kuwi nek tuwa luwih enak timbangane sing enom. Lah ya aku takon kowe wis tau mangan jangan bung. TB. Jangan bung kok TB wis takoni bulet kowe. Kowe tau mangan gedang? Kowe tau mangan jangan bung ora? Tak tahu. Jangan bung gawene saka apa? Yo sing enom. Gawene saka apa? Yo saka pring. Sing digawe pring nem apa pring tuwa? Yo, pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan lho. Dirungokno Ning kok. dhek ora ngerti. Neng luar negeri ku ya, tak omongi. Debok iki sak iris. Iki regane iso 90.000. Loh, sairis, Pak. Oh, sak iris. 5 cm iki 90.000. Debok niku. Heeh. Urung bung. Hmm. Bung kuwi sak senti kuwi. Regane kuwi wah, sak senti kuwi 10.000. Lah 10 senti 100.000. Krungu Kuwi ora? luar negeri. Lah luar negeri kok dibanggakno iki lho. Loh, kok piye to? Piye ta? Ya kudune paham lho kowe luar negeri kudune dibanggakne Lah mergo. saiki kaya handphone ya to. Ya Dul ya. Pun. Handphone saiki ya to. Kuwi keluaran saka ngendi? Cina, Luar negeri. luar negeri, negeri, Jepang, Korea, Amerika. Jawa apa iso? Mobil-mobil sing nggih off-road kae saka ngendi? Luar negeri. Ah, hebat to luar Dadine negeri. produk luar negeri itu lebih baik daripada dalam negeri. Nah, Ngono saka lho. luar ku lho hebat tinimbang saka dalam. Yo carane sapa? Kowe ngerti apa ora penemuan bulan sing wis terkenal nggone berita-berita kae? Lah kuwi lho. Kae wong sing iso ning bulan pertama kali itu wong luar negeri. Sapa jenenge? Jenenge Neil Armstrong. Ah. Kuwi wong luar negeri, wong dalam negeri po iso. Lah kowe lak ra ngerti to. Apa? Neil Armstrong mendarat di bulan iki karo wong sumber tempur kene iki. Nggih. Ora enek ning beritane. Ah, ora tau maca. Piye? Kok iso? Sapa jenenge? Slamet. Kok nayomen kowe ngarani selamat? Kowe ora maca berita. Kok iso? Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Selamat iki wong sumber tempur lor bakul sosis. Wong kok kenyek kowe iku. Tapi wong luar negeri hebat lho, Be. Hebat. Lho piye ning luar negeri ning Amerika kono? Nyapa? Wong sing kados ibu-ibu sing ra duwe anak iso ketulungan nek ning gone luar negeri. Kono menciptakan jenis sistem cloning, bayi tabung. Cloning apa? Loh, bayi cloning itu antara sperma dengan janin kuwi digabungke dadi siji dadi Sel anak. telur. Nek pengen di anak dengan menggunakan sistem cloning. Wong nek gawe anak lewat cloning. Cloning. Wong sumber tempur lor, Mas. Gawe anak gak perlu cloning. Lah Lah piye? nganggo apa? Kelonan mesti dadi. Cloning kok sombong. Loh tapi nek luar negeri kan apik. Sing ngeyel. Apa wae iki nek luar iki mesti jos. Niki nyon mang ora usah tekan gone kono negara awak dhewe ae. Kowe nek luar iki mesti ketok apik. Kelambine sinden coba. Pating gumerliap sing Iki disawang monte Jepang lho. jutaan iki. Iki Ora enek. produk luar negeri iki. Monte Jepang. Jare kebayak regane Lho. 1 Iki juta. Sak pengadeg 1 juta be. Panggone ning Ning luar Ini coba. dadi dalam kalah. kalah no. Apa?
Paham apa ora? Aku Jare ora karo patek penak. kebaya Iya, panggone ning luar. regane Wow, Sak jutaan. sak Sak yuta. juta. dajal jerone jarik karo kebaya iki nyangen sak yuta. Nek gak ditapuk cangkemmu kowe. Nek iki jelas larang. Iki tok lho ketoke murah ketoke. Ketoke barangnya second ya kowe. Wah, sinden aya titelik SH. Oh, sarjana hukum. Ora, Apa? sonorek. Sonolek. Kowe milih aku nek ana karo sendiri sing Wong kaya rumah saku paling ora ngene iki yo ndongakno sing apik sing becik. Ah, ndongakno apa? Kagem panjenengane beliaunya Pak Sugeng kalian warga masyarakat wonten ing Sumber. Pak Lurah ya Sedayanipun. rawuh. Pak Lurah, Pak Sucipto matur sembah nuwun rawuh panjenengan Pak sedaya Sucipto. perangkat. Wah, Alhamdulillah muga-muga sedaya pinaringan sehat seger kewarasan. amin. Muga-muga yo rezekine lancar berkah. Amin. Amin. Muga-muga sing diutang iso nyaur. Amin. Sing ngutangno lali. Amin. Amin, Bu. Sing ijek Joko Prawan muga-muga ndang ketemu jodone. Amin. Sing wis ketemu jodone rong duwe anak muga enggal pinaringan keturunan supados baku ukuh tresnanipun temanten kekalih duwe anak sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah. Aku yang ndongakno kagem Pak Lurah, Pak Kasun, Ya. mugi-mugi sehat. Wah, panggih Pak Lurah, Pak Edi Sucipto. Heeh. Kula damel tembang, Pak. Apa kuwi? Iso to. Penake yen dadi Pak Lurah. Ya kok kendang no, selawatan. Saben dina sregep ngibadah. Ora sambak kendangnya aku iki karo mikir. Oh, Kowe mek tangtung, aku iki lho mikir. Sampai salah bosok cangkemku tenan iki. Aku iki tak karo mikir. Walah, Dia mek tangtung. tak kira nek wis nglothok. Penake dadi Pak Tangtung. Loh Pak Lurah, wah iki spontan iki ternyata lagi petuk. Coba. Penake dadi Pak Lurah. Saben dina sregep ngibadah. Tumindake lurus dan terarah. Insya Allah iso tindak Mekah. Allahumma amin. Kula ngaten iki nek ndongakno lurah kula Pak langsung disangoni 500. Tapi nek mriki duka mboten ngertos kula Pak. Siji desa mawa cara ya ngono Mas. Yo ora kok ngono. Ngene Mbak Mesisan. Penake dadi kami tuwa. Pak Sugeng. Pak Sugeng. Ya ono sing nimbali Pak Po. Penek kami tuwa Ayo. susu Bosok kowe. suka. Kok iso rono neh. Wis ra rono. Penake Dadi kami tuwa. saben dina sregep dedonga. Sregep donga lan sregep kerja. Mergane entuk bengkok ombo. Kok yo pas to. Kami tuwae ra Lah ndek iya. bengkok ya bosok. Lah iya, no. Neten. Ngono ki yo ora adil. Wong kami tuwa diparingi mosok liyane ora. Apenake dadi Pak Carik. Carike pundi Pak Carik? Carike ra ono. Carik apa ten? Oh, pun mulai. Berarti langsung no. Apa? Apenake dadi Pak RT. RT nagi gini mesti do teko kabeh. RT. Ayo, RT-ne pundi mawon angkat tangan RT. Wo, Iki iki. nglumpuk kae. Ayo. Penake dadi Pak RT. kerjane abot ra ono bayarane. Oh, alah sakno. Apa maneh pas bantuan BLT sing diwenehi mesti tak tahu apa lambemu lho. Kowe ana musuh kan karo RT kowe. Sing diwenehi wong sing ra duwe dulure dhewe. Kowe musuh RT kowe. Kondisi modele. Tak tahu apa nih Mas lho. Pak RT kene ora mungkin guyub rukun bersih dusane dengan jumlah penduduk yang sedikit tapi so gelar pagelaran wayang kulit hebatnya kaya ngene. Tepuk tangan untuk warga desa Sumber Tempur Lor. Asline ra kudu ngomong ngono kowe ya, Pi ya. Ngawur Pak wae. RT kok sesuk didumi, Mang piye Mang penake dadi Pak RT. Kerjane abot ra ono bayarane. Apa maneh pas bantuan BLT Ayo, sing ayo. diwenehi wong sing ra duwe. Alah. Ya Pak ya. Tenan pora wi. Tenan Pak RT duwe akeh ya. Ajare ning bayarane duwe akeh. Kerja sampingan. Rumah iya. aku luar biasa pokoknya Mbak salut. Mudin enten, Mbak Mudin enten Mbak Mudin. Pak Mudin lenggah? Mbak Mudin lenggah.
Pak Mudine sik Oh. enom ngene, Oh, Mas. Pak Mudine nggih pun langsung. Wah, hebat Oh hebat. iya. Wah, sing penting guyub rukun. Iya, Bro. Sing penting desa mriki, Amin. dusun mriki dadi Iya. dusun sing gemah ripah lo jinawi. Insyaallah panenane kopi lancar, Amin. regane kopi saya mundak, Mundak. kabeh wargane sehat selamat fidunya wal akhirah. Allahumma Amin. Ngicipi penyanyi, Mas. Lihat waton Oke. kecandak be. Heeh. Eneng Ponco Widowati. Ponco ki 5. Nah, Widowati ki Waranggana ki 5. Jiro lu Patmo. patmo. Terkenalan Sito-Isto ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Tak sayang. Sayang. Gini. Terkenalan satu-satu. Satu-satu. Ya. Sini. Gawe mic to Sito-Sito sik kok. Oh, pakai mic. Namanya siapa cantik? Selamat malam, Selamat Om. Om. Lah, iya. Rumah sama umurku tuwek ngono lho. Lah kowe kudu diceluk apa? Wajahmu ya Iya. wireng ngono. Paling yo AA ngono. Oh, Kowe iki dudu AA be. aku nggak ngomong loh ya. Sampeyan gak kademen to nduk ning kene. Oh, hawanya dingin seperti sikapnya dia, Mas. Wah, demi ramu. Alah, Iya. tenan nek. Aku pipis cawi iso mengkeret aku. Apa itu? Asli aku ya gede dhuwur, baratus malah mengkeret. Namanya siapa cantik? Namaku Niken Saraswati. Siapa? Niken Niken Saraswati. Dipanggil siapa? Niken. Masih sekolah atau sudah lulus? Sudah lulus. Sudah lulus, sudah punya istri? Suami? Suami. Alhamdulillah baru pedot. Baru pedot. Alhamdulillah, yo ngono lho. Terus udah rapi tapi pedot gak apa-apa ya. Enggak apa-apa. Iya, Wah, nggak apa-apa. gingsul iki. Hebat. Piye? Bojomu? Bojoku yo gingsul. Bojone TB ki gisol, Mas. Heeh. Gisol piro? 15. Lho lho. Oh. Kuwi merongos, Nyuk. Kuwi merongos tak biacok engko. Wingi ndamel begel, Pak. Oh iya. Tak masang begel, Bu, tapi mboten duwe-duwe akhirnya nggih BPJS. Terus Kawate niku ndamel kawat RAM. BPJS soalnya, Pak. kawat rolasan. Nggih. Edan. Dipeseni dokternya karena ini pakai BPJS selama 3 bulan jangan sikat gigi ya. Soalnya sakit. Iya. Bojoku ya manut. Manut. Teko omah 3 wulan niku mboten sikatan, Bu. Lah kok jenenge biji lombok sing nemplek ning untu. 3 wulan iso tukul. Jadi cangkeme pol kembang prawong sing jadi cangkem apa tak lho. Bojomu ije. Ora tak bacok gulune sampe. Melerek yang satunya Yang Pakai mic, pakai mic nggih. namanya siapa cantik? J, terima kasih loh Mas, aku dipanggil cantik. Alah, tak wambung. Jajal toh Mas. Namanya siapa sayang? Nama aku Iya. Marcelia Mas. Dipanggil siapa? Sally. Sally. Sally, kowe ngerti karepe Sally? Sally itu asma kinarya japa. Bener. Sally, sel ku saka buke, li saka pake. Lah, Dadi Maksudnya apa nih Mas? Iki jelasno iki. Jelasno. Ora syukur muni. Sally kok sel saka buke li. saka pake. Dadi buke kulira dolanan li metu Sally. Li ki apa? Li niki napa tegese? Ya ampun, li itu adalah harga diri. Oh, pedal deh. Anu, rumahnya mana cantik? Prigen Mas. Prigen. Jangan persa. Prigen. Heeh. Walah, pantai. Salah Mas. Prigi kuwi, pantai Daerah Prigi. iku Prigi Mas. Prigi kuwi. Prigi kuwi. Ini Prigi Kediri lho. Mainnya Anu sampean kurang Trenggalek. jauh deh. Trenggalek apa adane? Anu, Prigen ya. Prigen Tretes. Pasuruan. Pasuruan. Lah, Nah, Pasuruan. kulino torono Jaan yang tonggomu lho. nanti. Taman Safari. Oh, dek kono ono Taman Safari, Mas. Ada apa di sana? Sayang? Ada Taman Safari. Tempat rekreasi ya. Oh, tempat rekreasi. Oke, koncomu ben. Akeh rencange sampean. Oh, madakno rupa. Kaya apa? Kaya apa? Biasanya sih lek tak delok-delok kok mirip orang hutan ya, Mas. Oh. Orang orangutan iki buntute ning nggone nguri. Lah, Lah, kowe? tapi orang hutan iki gondol. Iya, Nah. padha anjene. Dadi mirip. Iya anjene, padha anjene. Heeh. Orangutan gundul. Rambutnya ki akeh, masa orang hutan gundul? Lah sebelah ndi lho orang hutan iki rambutnya, Mas? Orang nyapu lah kok ndelok orangutan kok ndelok rambutnya mrene nyapu. Anu Beda. rumahnya Prigen ya? Iya. Masih sekolah atau Enggak, sudah lulus. sudah punya suami? Belum. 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 Wah, Masih lajang loh ini, Mas. tenan kita cara ning ngene kuwi penyanyi silep godhong ganyong. Artine,
irunge ndelep bathuke nonong. Wah, Ya iku lho Mas sing rezekeni. waduh Seli, Ya Seli. apa seman iki? Tenan iki muga lampune peteng ngono wah. Tak Eh. sabetake Siti Bantolo. Kudu Arep ngei tindak contoh sulika. sing apik. Geser, geser, Glerek, cantik. glerek, glerek, glerek. Namanya siapa sayang? Aku tak kek. Hah? Duh. Piye? Jenengmu sapa to? Lah iya aku ki takon, sampean takon aku to Lah kek. iya, Heh? Sik ta. Orang itu lho, Sampean namine sinten? Lah iya aku ki takon, sampean takon aku to kek. iki Walah. nemen lho iki lho. Sing siji ngarani kethek, sing siji ngarani tekek. Kaya kebun binatang tok to, Be? Anu kakak aja kakak. Enggak mau soalnya tekek di rumahku mirip kamu. Lho nek aku gelem dipadakno tekek-tekeke gelem ora dipadakne aku. Kok lek ora gelem. Apik tekeke kowe basan. Kok luwe gila deh. Namanya siapa sayang? Iva, Iva rumahnya? Penut City. Apa lah? Penut City. Penut Penut City. City. Ayo ngajali Penut ayo. itu apa? Bahasa Inggris. Penut nggih. Penut iku kan anu, Kacang. Kacang. Heeh. Nah, Siti kota. Kota. jadi Kota kuwi kacang. Kota kacangnya endi, Be? Kota kacangan. Oh kacangan. Oh, ala Ah. kacangan. Masih sekolah? Masih Kelas berapa sayang? SMK kelas 3. Wah, wah. SMA kelas 3 iki Iya. kuliah mangan gurune sak meneh gitu. Glerek, glerek. Namanya siapa cantik? Mati ya. Selamat malam. Selamat malam. Inggih perkenalkan. Iya, Kula Maya. Maya. Inggih. Maya rumahnya mana? Rumahnya di sana jauh. kidul Jauh. sana. Oh, Oh, jauhnya di mana alamatnya sayang? situ. Oh, gitu ya. Situnya nanti pulangnya lewat? Lewat sana, Oh iya. belok situ. Wah, jangan. Ngemut Sindian ini dihukum ternyata. Kalau anu sudah kuliah atau sudah lulus? Alhamdulillah tasik SD. SD sakmene. Heeh. Tenan tuh. SD. SD apa tuh? Sudah dewasa. Oh, sudah dewasa. Enggih. Ya, Iki terima. SMP jano. Sebentar lagi SMP. SMP itu napa? Sampun manak pisan. Oh, bar medun mesin. Iya, iya. Enggih. Nek bojomu SMA ya, Be ya. SMA. Sampun mana akeh. Akeh Jan. Eh, Makasih. Oke. Lho, yo radil lho. sing ono kae. Utine yo ditakoki menisan utine. kok, yo. Utine ditakoki. Ditakoki sing Mesake. apik. Mikir kene. Iki nek virusnya to. Ini ditakoki sing halus, sing halus. Ah. Nganggo tata krama. Wis tak omongi, nek tuwa ki luwih enak timbangane sing enom. Alah cari sapa? Nang suka sing tuwek mlara payu. Iya to. Apa jenengmu? Ayo kowe ada teko Tuban malah nggih gara-gara. Wis, B. Aja nggih nangis kuwi. Dek wingi kuwi nangis to. Nangis udo lho malah. Lho. Nek ngono yo ben nangis lah. Tuwek nangis itu. Namanya siapa sayang? Matengane kowe saiki. Iki mang bar kesetrum kondi iki mo. Namanya siapa? Bebe. Baby, apa? Gak aku rusuh. Adik-adik sing mirsani Kok sing bar akeh. mulai mayang tajak mlaku-mlaku tak tukokno ali-ali. Walah iki ali-ali to. Ali. Asa kowe. Lah aku Mary Mas. Kabeh-kabeh disayang-sayang. Aku kok gak males. Yo ndelok pawaan to. Pawaanku cilik Mas. Dibanding kini loh. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama tong? Apa itu? Kalau tong itu besar. Iya, kalau Nek. aku Dia Besar. yo jenenge ana bedane. Namanya Oh, siapa? iya. Dia jeng. sing mesra dong. Iya, sekarang kayak milih. Dul. Milih siapa? Aku Mary. Nah, aku yo milih iki. Nah, no. milih. Ya, Sing ceten iki kok. Loh, Oh. aku turun ditekoki jeneng loh Mas. Siapa jenengmu? Sebiasa Anu berdiri. Gelut apa ora? Berdiri, Wani gelut apa ora? Monggo Aku? berdiri, Mbak, berdiri, monggo berdiri. Monggo Ayo. berdiri. Ayo, ngalah B. Iki gelut karo supir truk yang menang iki. Lah iya. Lah kuwi
kuwi suarane apik, Be. Apa ya? Lah di suarane pisan bojone minggat sepene urung bali kok. Ora cah. Gegermu sing ndi to iki? Lah ngarep karo guri padha gedhe lah biasa. Ngemat Karo karo jenenge siapa diajeng namanya siapa? Nggih, nami kula Eni, Mas. Eni. Nggih. Wis aku tak karo iki wae. Wis aku tak karo iki. Aku iki no. Wes, karo iki wae nak ndang cepet mati untuk warisan ya. Hah? Ya Iya, ra ibaratnya apa-apa. iki sepasang suami istri iki keluarga ya toh. Ya mestine kan ya apa ki eneng apa ki Jane aku mesrane. iki mau sampe. Kucine Mas. Aku mudhun apa piye? Ora ora usah. Tenan. Cahayu. Tolong Mas. Ya. Ah, gila. Sayangku sing ayu dhewe. Masa tuh Mas? Lho, ngono lho, Mas. Apa bakal tak usahake. Ya mlaku karo mlaku rono. Sineksenan bumi sak isine. Ngono lho. Iso kowe, iso ngrayu kowe. Mas, aku iki aku ning kene lho. Bagiane dhewe-dhewe. Iki aku ning Aku ngerti mau iki lho maksud aku. Aku sing tak sir iku Dina Lorenza. Mudhun aku tenan mudhun. Mudhun aku. Mbok yo sing mesra kaya gandul iki. Lah iya lho Mas, sing mesra ngono lho. Mas. Oh, terok kowe. Dul, rada rene Dul. Iya. Kowe aja ganggu aja ngurusi rumah tanggane kono. Aku sesuk gila. Ya diopeni Kok enek sing kuwi. biasa rasa kloget to lho. Aku wis biasa Mas iki. Biasa yo. Malah Ya wis Sopo biasa ora? anteng Sopo ora? madhep aku. Ha ngene. Senyum. Maca kiwa dibak ngiwa. Wis. Maca teken dibak nengen. Kuwi kero Oh, goblok. biasa. Senyum. Tangannya. Ane sak pira, Mas? Eni. Iya, Aa. Kicau mania. Hei, Kicau mania. Gaspol danga, manukku danga. kok manuk udah ada. Kok manuk ya? Sedang-sedang itu tuh manuk. Aku sok gila. Anu coba lagune Lintang Asmara sak Lintang Asmara. Lintang Asmara refer. Wong ayu tresna mungkin Delok e tanggane, delok. tombo Eni Iya, Aa. bathukmu kayak anggur, Iya. pipimu kayak apel, Iya, Aa. hidungmu seperti jeruk, mulutmu seperti manggis, Iya, Aa. janggutmu seperti mangga, rupamu kayak pasar buah biasa. Kari-karine kok ngono. Masa komplit lho. Bisa raiso. Kowe ora mesra, trimo ngrayu ngono ae. Apa didelok wong ya kurang nikmat to. Awak dhewe ya iso luwih mesra Padha ya, Mas Lintang Asmara. Wong ayu tresna mukinaryo tombo susatro ning batenku. Berdiri Dek. Lah. Ngene lho karo dipangku. Anu Dek, penyakit kumat B3. Enek sing likatan kata. Apa nih Mas? Anu geceken lho. Lah maro-maro anjlok kene yo kaget lho rumahnya aku. Dadak nggih mangku nyapa. Lho, ben ketok mesra nggih Bu nggih. Nah. Disawaki nikmat wong Tujuan percintaan. iki mesra iki kaya iki iso pangku-pangkuan barang. Wong ayu tresna mukinaryo tombo susatro. Sik. Lah, digendong barang. Ngono lho, Be. Iki nek rancang tak gendong midre.
Di pangku diunyer-unyerne digendong. Ayo. Ayo. Jajan. Ayo. Enak. Ayo, semangat Aa. Ya, semangat sayangku. Pacarmu awake lencir. Loh, piye pilihan Lah mosok aku gendong kulkas 2 pintu. buktikan aja mung kata-kata. Iya. Ojo guyu to, sing tenanan. Pak, gendongo tak kei 500. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah. Kok mau usir-usir ada? Be. Wah, rusak. Bojo apa gangsingan? Gak sampe mikir ojol iki lho Mbak Eni. Ya Allah, jantingane arek cilik iki ya. Susah jroning batenku. Jawab saya karena tak gendong ya. Wong bagus. Ayo, gedong. Antep. Tunggu sih. Rasa Pangku. hatimu. Tresnaku. Tanganmu lho. Aku golek cekelan. Yo renek kok. Mosok dicekelan dekne kok iso digoleki rono. Ya ora enek, Mas. Kuat apa ora? Kuat. Nyek. Kok sak mene wae lho kok ya. Alah tenane. Alah, perangkap 10 lah aku mesti nyolok wong. Nyambat sik be. Wong. Wong bagus. Antep. Nang rasa hatimu. Tresnaku. Munyer. Ayo jajal munyer. Ning kalbu. Tepuk tangan buat Andi TP. Ya Allah, terima kasih Aa. Gimana Bapak Ibu? Ya Allah, ngene iki njaluk dilangkai lho ya. Piye Mas? Rasane kaya mbabut telo. Saya buke. Saya gedongnya Mas Andi Buke. saya. Meleh. Romantis. Meleh jari B. Meleh jari lo. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Malah nggih, Bu. Nah, suara terbanyak loh. Ambekan senar kemas. Ayo nyanyi. Jagunge sak keringet-keringet lho. Kok kene sing lemu ngangkat iki. Ternyata saya jago kok. Bintang Asmoro Mas ya. Bintang Asmoro. Spesial Bintang kagem Asmoro. mangke di sini Pak Kasun, Pak Lurah, Sedoyo perangkat. perangkat. Niga, betul, panitia, Niga. sedoyo Pak panitia. Aturi pinara. Yuk, Lintang Asmoro bersama dengan apa kalian? Setia muda. Sally, terima kasih. Terima kasih. Lintang Asmoro kaleksanan. TB jangan gewetun tenang aja ya. Butuh awak nang sumpah, Hus. Iya neng Terus layang, Cak B, ya. ente layang. Salam taklim katur dumateng Mak Cangik ing panggung kuwi dumateng Bapak kami tuwa panitia lan sedaya warga Sumber Tempur Lor. Mugi anggenipun gadah hajat sekabumi tansah kinabulan kalian Gusti ingkang murbeng gesang. Mugi bumi Sumber Tempur Lor tansah pinaringan subur makmur, ayam-ayam tentrem baldatun thayyibatun warahum ghafur. Amin. Alhamdulillah. Saking Junior Transport lan sedaya derek panitia Sumber Tempur Sari Kulon. Nah, Wes. Tempur Sari Kulon. Hebat. Panitia. Ngesane napa Mas? Lagu napa? Nyuwun fragmen Sarip Tambak Oso. Terus sampe nek neng Kulon kulino ketoprak ya ta? Nggih. Apa meneh daerah lor iki ketoprak neng kene Ludruk. Pati Rembang toprak nek ning gone kene Lodruk ngwetan neh Janger. Janger. Lakone Mriki napa? Ciri khasnya Ludruk nggih. Ludruk. Lakone napa? Sarip Tambak Oso. Lah pemaine. Lah pemain iki ya sing enek iki to. Loro niki. Heeh, dimanfaatke. Dalange jenengan. Heeh. Kula dadi napa? Dapuan napa? Ya Pak Idi, apa Sarip sapa Pak Idi sapa? Aku Sarip. Heeh. Sarip iki Londone. Oh ayo karo Londo. Oh, Lah kurang sitok pemaine. Nek Londo cocok. Kok iso? Kula pinter bahasa Inggris. Oh iya. Bahasa Inggris ngerti? Ngerti no? Siji. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok dok. Lho. Kok iso malah soto. Niki Sarip. Sarip. Kula Londo. Londo.
Lah, mboke sinten? Kurang siji nek mboke. Mboke, nggih. Lho, jajal, mesti dadi mboke milih. Ayo. Ki lho Pak sing Lah, ya yo. sing Kowe kok golek. Ayo, Dik. anu geceken lho. Lah maro-maro anjlok kene yo kaget lho rumah aku. Dadak nggih mangku nyapa. Lho, ben ketok mesra nggih Bu nggih. Nah, Disawangke nikmat wong percintaan. Tujuan iki mesra iki kaya iki iso pangku-pangkuan barang. Wong ayu tresna mukinaryo tombo susatro. Sik. Lah, digendong barang. Ngono lho, Be. Ngono. Iki nek rancang tak gendong midre. Di pangku diunyer-unyerne digendong. Ayo. Ayo. Jajal. Ayo. Enak. Ayo, semangat Aa. Ya, semangat sayangku. Pacarmu awake lencir. Lho, piye pilihan Lah mosok aku gendong kulkas 2 pintu. buktikan aja mung kata-kata. Iya. Ojo guyu to, sing tenanan. Pak, gendongo tak kei 500. Wong ayu tresna mukinaryo tombo susah. Kok mau usir-usir ada? Be. Wah, rusak. Ibu coba gangsingan. Kae sampe mikir ojol iki lho Mbak Eni. Ya Allah, jantingane arek cilik iki ya. Susah jroning batinku. Jawab pun sayang karena tak gendong ya. Wong bagus. Ayo, gedong. Antep. Tunggu sih. Rasa Pangku. hatimu tresnaku. Tanganmu lho. Aku golek cekelan. Yo renek kok. Mosok dicekelan dekne kok iso digoleki rono. Ya ora enek, Mas. Kuat apa ora? Kuat. Nyek. Kok sak mene wae lho kok ya. Alah tenane. Alah, perangkap 10 lah aku mesti nyolok wong. Nyambat sik, Be. Wong. Wong bagus antep nang rasa hatimu tresnaku. Munyer. Ayo jajal munyer. Ning kalbu. Tepuk tangan buat Andi TP. Ya Allah, terima kasih Aa. Gimana Bapak Ibu? Salah. Ya Allah, ngene iki njaluk dilangkai lho ya. Piye, Mas? Rasane kaya mbabut telo. Saya Bu nggih. Saya gedongnya Mas Andi saya. Meleh jari B. Meleh jari lho. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Malah nggih, Bu. Nah, suara terbanyak loh. Ambekan senar kemas. Ayo nyanyi. Jagunge sak keringet-keringet lho. Kok kene sing lemu ngangkat iki. Ternyata saya jago kok. Bintang Asmoro Mas ya. Bintang Asmoro. Spesial Bintang kagem Asmoro. mangke di sini Pak Kasun, Pak Lurah, Sedaya perangkat. Niga, panitia, sedaya Pak panitia. Aturi pinara. Yuk, Lintang Asmoro bersama dengan apa kalian? Setia Muda. Sally, terima kasih. Terima kasih. Lintang Asmoro kaleksanan. TB jangan guwetun tenang aja ya. Butuh awak nang sumpah Hus. Iya neng Terus layang, ente layang. Salam taklim katur dumateng Mak Cangik ing panggung kuwi dumateng Bapak kami tuwa panitia lan sedaya warga sumber tempur lor. Mugi anggenipun gadah hajat sekabumi tansah kinabulan kalian Gusti ingkang murbeng gesang. Mugi bumi sumber tempur lor tansah pinaringan subur makmur, ayam-ayam tentrem baldatun thayyibatun warahum ghafur. Amin. Alhamdulillah. Saking Junior Transport lan sedaya derek panitia sumber tempur Sari Kulon. Nah, Wes. tempur Sari Kulon. Hebat. Panitia
Ngesane napa Mas? Lagu napa? Nyuwun fragmen Sarip Tambak Oso. Terus sampe nek neng kulon kulino ketoprak ya ta? Nggih. Apa meneh daerah lor iki ketoprak neng kene Ludruk. Pati Rembang toprak nek ning gone kene Ludruk ngwetan neh Janger. Janger. Lakone Mriki napa? Ciri khase Ludruk nggih. Ludruk. Lakone napa? Sarip Tambak Oso. Lah pemaine. Lah pemain yo sing enek iki to. Loro niki. Heeh, dimanfaatke. Dalange jenengan. Heeh. Kula dadi napa? Dapuan napa? Ya Pak Idi, apa Sarip sapa Pak Idi sapa? Aku Sarip. Heeh. Sarip iki Londone. Oh ayo karo Londo. Oh, Lah kurang sitok pemaine. Nek Londo cocok. Kok iso? Kula pinter bahasa Inggris. Oh iya. Bahasa iya. Inggris ngerti? Ngerti no? Siji. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok dok. Lho. Kok iso malah soto. Niki Sarip. Sarip. Kula Londo. Londo. Lah mboke sinten? Kurang siji nek mboke. Mboke, nggih. Lah jajal, mesti dadi mboke milih. Ayo. Iki lho Pak sing Lah, sing Kowe kok golek? Ayo, Dik. wah, ha iki nek tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani. Lo. Mboten enten anu Pak, pakaiane mboten Iki enten. lek ora mau undang Dik ora gelem lho. Apa nggih? Heeh. Ah, namanya siapa, Dik? Maya. Lah, ngono. Nggih. Derek ludrukan nggih. Lakone Sarip Tambak Oso, mengke Dadi- kula Saripe Nggih. jenengan dadi mboke Mboke. kula. Mboke sapa? Mboke Sarip. Oh alah anakku Nggih, iki. sampean mengke ceritane pisanan niku nembe uda. Lho Piye? Udo peta. Pita, Be? Rasan-rasan. Nah, rasa-rasan uda rasa lah mengke Sarip teko njaluk tulung mergo dioyak-oyak karo Londo. Oh nggih. Nggih, terus Terus? sampean ora mau wani ngerti. Ngono. Terus piye, Pak? Bareng ngono terus aku metu perang karo Londo. Lho, aku langsung teko. Iya nongkon. Oh, iya. Iki ku terus ngalih sik. Iya. Heeh. Terus awakmu tak tekani aku. Oh iya. Begitu aku teko terus awakmu ngerangkul aku, nyambung aku tapi aku cocok gelem. Ora enek ning cerita ngono iki enek. Londo kok diambung dirangkul ki lho. Kowe ape diusir nekat mergo arep uda paripeksa aku metu perang. Oh ngono. Iya no. Oh, Iki nek koyo ngene iki tok Lukas malah kok dagelan, ada propertinya. Oh lah, iki lho. Kowe salin be. Kowe pakaianmu apa nek Sarip pakaiane? aku nganggo apa, Mas? Kowe mboke ngene wae. Oh iya. Mboke ngoten mawon. Aku duwe. Sik, sabar. Oh iya, heeh. Dislemprak nih. Nah. Wah, kowe gawe jelibat. Jan koyo kliyem. Bab kok iso jilibat. Susur di susur Londo iki. dilonjokan ini. Koyo kliyem ya. Lah iki no. Lah kuwi. Wes tinggi. Ayo tinggi no. Apa to, Be? Londo kula tadi dias lho. Masa? Loh, Celana londo iki. iki asistene Mang piye iki Mang nek nggawa piye iki mau? Gak apa-apa. Ijek iso kaya Londo, pakai kacamata. Iki londo. Iki mosok gawe iki. Eneke kuwi kleru iki Mang kudune kaya nganu seragam hansip ngono kae kok. Ampun. Be. Goblok iki cah iki. Lah kok iso monggo salah sitok. Iki ya kathok. Kakek kok sesek ya? Lah wong bolongan siji monggo Cek, sikil toh. loro. Jare Mang Lho iki ra buntut. buntute jare Mang buntute ning ngarep kok pindah ning mburi. Kuwi dudu buntut kuwi ya sikil nyok. Oh iki Ya sikil. Ngawur. Sik to, Londo kok gundul to ya. Ya. Oh iya. Nih. Sampeyan udah rasa. Ngene. Salah iki Be. Anu nggih wireless lho. Bales saya bales. Ora penak to? Cik. Ayo, Mbak. Ya Allah. Sarip. Jangan kaya mbok mar lho. Duwe anak sitok ora tau mulih. Ora eling mboke ning kene. Dosik dilupurno. Ora apa-apa sithik ayo. Aku sepurane aku ora iso sedih iki. Oh iya. Oleh ya? Ora apa-apa. Ya karo pegel ngono lho. Pegel ya? Oh, Sarip ora mulih-mulih dadi pegel. Ngono ya? Ya. Ya wis. Seneng aku lek ngene. Ngadeg ngono. Ya, ndak anak sitok ora tau mulih. Lah ya wis pantes. Ngerti ngono biyen ora kate tak lairne, tak
gelepne manene wetengku kene lho. Oh, jan makmuk iki. Jan makmuk kaya iki. Asli iki. Amit Bu. Mare aku biyen encen kepencut mbek tanggoku sing ganteng kae lho. Ah, Ya malah dadi sarip iki. heeh. Ning ya kelakuane jan orang gua bapakne. Ngene iki beras entek, gula entek. Listrik-listrik wis wayahe mbae. Mbok, sarep sing teko, Mbok. Anakku sarip. Anakku. Ya Hei, aku jan kangen lho, Len. Iki nyapa mela-mela? ora wayahe metu ora. Aku yang melu sungkem. Londo kok sungkem. Lah kira entuk vitamin masa ora bagi-bagi. Iki keliranem Aduh. bar aku. Keliranem bar aku. Ya Allah aku ternoda. Ngawur iki. Wah, iki mau sundul apane? Nek sungkem aku jan lho ya. Oh iya sungkem ya karo mboke wong iki ra apa-apane kok sungkem iki lho. Mbok, aku sing teko, Mbok. Ya lale. Pirang-pirang dina ramul aku jan wis kangen lho. Bentino sing tak kudangi gak ana ning omah. Iya, Mbok. Padha aku yo kangen karo sampean, Mbok. Masa? Ya ampun lah. Ya alan aku kok wis gede. Iya, Mbok. Aku wis gede, Mbok. Hei. Mboke karo anake iso jawi-jawilan kaya ngono. Jenenge anak kan mengungkapkan rasa sayangnya. Yo sayang, kene yo pingin. Oh, Wah. malah dalange yo celutak to, Peter. Assalamualaikum. Coba. Pak Sopir. Lah, Pak Sopir tanggoku nggih ngeten iki. Ojo. Kowe iki lho dadi apa? Kowe iki londo ra wong Arab, Nyok. Londo malah koyo wong Arab. Mbok. Ya ora ngono yo. Ceritane pripun? Kok iki yo sayang ning ora kaya ngono kuwi. Ora ana ciwil-ciwilan nggih. Yo aja no, wah. Ora le yo. Yo jenenge nglamak ono anake. Lah jarene saking sayange nang anake. Yo aja ngono Oh, yo. biasa mawon. Sing Ya lumrah. wis. lumrah. Mbok, aku arep njaluk tulung, Mbok. Tulung apa le? Iki ana nek perang gede. Ning ngendi? Para londo wis jajah ngupengi desane awak dhewe. Aduh ya Allah terus ya apa le? Mbok, aku njaluk tulung, aku delikno, Mbok. Mengko nek kekuatanku wis pulih, tak musuhane para londo, Mbok. Cek le. Dendi yo sing aman. Mbok, Mosok tak balen nang weteng. lah Mbok iya. Aja. Yo ora yo ning Piye? mburi. Oh ning mburi yo. Aku tak ning cendho mburi yo, Mbok yo. Ya wis le. Londo cedak, Mbok. Aku njaluk tulung, Mbok yo. Ya wis. Ya Allah. Hati-hati ya le ya. Dongane mbok menyertaimu. Walah. Mbok karo anake dreman ya iki. Walah. Kok ono? Awan-awan. Mboke yo kenapa? Gek macak opo, Be? Jare lurah. Rambut Cek to. Iki grandong apa-apa? Londe rambutnya putih. Aku ceritanya bar kena tumor lho. Oh malah kowe begitu aku teko kan kaget lho. Cek to. Iki asli ta? Lunyu ya. Lunyu Mbak Demek, Cek Mbak to. Demek. Ngene lho cek koyo tenanan. Terus ngene wae lho londo iki. Blen kok. Baleni, balen. Balik. Tung, ayo tung tak. Malah koyo pikune. Awan-awan duku jagung. Ih, TB telek bebek. Kok iso malah arep ngidung. Lah jula-juli Mas. Ora ngono kuwi. Ya ampun, iringane lho truk ya ngono, Bos. Balen nih. Kok ngono? Kontring, cak. Assalamualaikum. Tuh. TB goblok. Londone mau alaf goblok ya. Oh alah. Nggih, Ndong. Londo ora ngono, Be. Apakah Nah. ini bener rumahnya N Syarif? Katanya mboknya yang jual Saigo Faisal. Apa? Saigo Faisal. Ngomong apa? Saigo Faisal. Sing cetha lek ngomong. Saigo Faisal. Sing cetha. Sego pecel. Oh iya, ono di warung pojok. Saya mencari N Syarif. Ini siapa? Mbok. Aku. Mbok mening ini. Piye? Lo kenal Veronica ko? Yo. Veronica. Kamu apanya Syarif? Hah? Kula
Mboke Sarip. Sarip di mana? Sarip sudah merusak memporak-porandakan Kali Biru. Loh. Oh, membela kebenaran aja. Tangsi Belanda diobrak-abrik sama Sarip. Saya tidak terima. Walah. Anakku Sarip iku siji-sijine anakku. Ya mek iku anakku. Pirang-pirang dina ora oleh. Ya apa tulungan anakku ora tau oleh. Aku yang oleh anakku. Ya apa Rep? Anakku Sarip. Loh, lah sekre ku diuwek-uwek lho. Kaya haus. Aku dikini sinyalku meningkat. Kaya haus. Pak, Apa tuh? Tidak bisa. Kamu harus menunjukkan di mana Sarip karena Sarip sudah memporak-porandakan Belanda. Belanda tahu Sarip bersalah maka saya sebagai perwakilan dari Belanda. Saestu Sarip boten ten griya. Londo kok Sarip kenapa? niki boten ate wangsul saestu kula boten ngapusi saestu. Tidak bisa. Saestu. Tidak bisa. Apa Be? Apa? Arep latu-latuku pe diremet. Sarip harus kamu keluarkan. Kalau tidak jangan salahkan saya. Kamu akan saya bunuh di tempat. Sarip mana? Sarip boten ten griya. Saestu niki kula boten ngapusi. Kamu jangan berbohong. Mboknya Sarip. Wong wis dikandani Sarip pikir anak ning omah. Loh, aku tulung ono ngadat. Kamu keluarkan enggak Sarip? Kamu tahu bahwa kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu maka penjajahan harus dihapuskan di dunia. Londo kok proklamasi iki ta? Keluarkan Sarip dari sini. Wis Kano. tetep ngomong ora enek. Saestu Sarip boten ten griya. Be, Pakai senjata. Delemu pusaka ini di bedilmu lho. Mas, Mingsle. Kamu tahu. ngadep orene duduke. Keluar. Sopo tuh guyu biyen ora gelem nanggap. Kok kalem malah nguyuh kok lho. Keluarkan Sarip. Boten ten griya Sarip niku. Mbok, Sarip teko, Mbok. Kene, Mbok. Tangi, Mbok. Kowe pinangka dadi sumber kekuatanku, Mbok. Aku njaluk pangestumu ya, Mbok ya. Iya le, tak pangestoni le. Londo tak adepane. Kekuatane Sarip kete wis pulih, Mbok. Iya le. Pangestune, Mbok ya. Heeh. Waduh. Oke. Le. Istriku. Wah, Be ki nyapa to wi? Aku ora entuk dhewe. Londo gragas. Enten ana kene, Mbok. Wong Londo. Apa Sarip? Kowe teko kene ngoyak-ngoyak aku iki lho Sarip wis ning ngarepan. Ternyata kamu berani. Kita adu kesaktian Sarip. Kamu pukul aku pukul kamu. Siapa yang akan terbunuh di tempat ini? Lakon mati dening aku. Aji. Yo. Terus ternyata cuman segitu Sarip. Mbok, aku njaluk dongamu ya, Mbok ya. Ya. Iki nyapa to iki? Suwuk, Mbok, sebul, Mbok. Iya. Padalang. Apa? Apa Londo di kekuatan kaya gini Padalang? Gumon kamu. Apa yang kamu gunakan hei orang Londo? Sakit. Sakit Londo. Ya jelas loro aku gawe piring kok. Ya, kuwi ora eloke properti ngawur ya iki. Aku gawe piring. Sarip, Ayo, mati oleh Belanda kamu. perang. Hei. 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 Dung tak dung.
kuat main rasa. Ha. Sare. Alah anakku. Kowe urung wancine mati le. Sarep wis mati. Dorong, Sarep mati oleh Belanda. dorong. Aku iso nggugah anakku. Aku sing iso nangekne. Piye carane uripno Sarep? Mbok, Mung aku sing iso nangekne anakku. mosok. Lah, Aku mbak tangekno ya tangi. anakku. Tak dongani. Cek to. Kok gue demen mencolot. Apa yang mau kamu lakukan, mboknya Sarep? Ya temang ngestoni anakku lah. Iya, alon-alon aku tenang, sabar. Omong ae mati breng lho kok. Matiku meneng. Aku tak ancang-ancang. Kene, sik. Tak golek. Aku wis ngombe karting deyeng. Kok karti dayang gitu. Assalamualaikum salam ono kala saka lor mbalya ngalor ono kala saka kidul mbalya ngidul. Anakku Sarep. Tak langkai. Oh durung. Kudu ping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, Loh, ngerti pemandangan. kok ya. sik durung? Oleh vitamin Lah, deh, iki. Be. Yes. Ora iso. Wah, lek ngono ya penak saripe, Rek. Merem lho ya. Lho. Janji. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mas. Kretek. Dul. Piye le? Aduh, Ketok apa? pesinge. Ki mau gombale sapa yo? Oh alah. Aku jadi Sarep. Urung ibe. Enggak ceretek ya, ceretek. Ya, pas boy lakai ceretek terus. Ceretek terus ganti. Lah. Iki kan ganti episode. Lah pas iki mboke Sarep ora iso melu episode iki. Diganti. Ora so, mbok Sarep nah. Aduh aku sing Tak tambahi 100, tak tambahi. mau bayaranku me. Moga wis episode nang. 300. Moga wis semua aku. Gak apa. Bu, tolong Bu. Jalukmu pira? Kabeh wis bayarane saiki. Tapi ceretek ya. Aku jadi Luwiji. Lala. Langsung tung tak tung. Ayo. Mbak. Oh, urung. Prase. Oh ya prase. Mbak. Irang go kopiah iki saru. Mbak, Napa? aku diuber-uber londo, Mbak. Napa? Gayu ulah apa maneh jajali wingi mari nyolong PT ndek kono, mari nyolong motor ndek kono. Saiki kelakuanmu apa maneh jajali? Mirang-mirangne wong tuwek. Ngerti ngono biyen tak delepne maneh. Metu kait metu ndase tak delepne maneh. Anu lebokno saiki apa piye, Mbak? Ora. Aku diuber-uber londo, Yo Mbak. bah. Aku jalan tolong, Mbak. Yo bah wis. Mbak, Ora peduli aku. Mbak, Kesel aku. Mbak. Sarep. Waduh teko aku tak delok, Mbak. Sarep. Golek sapa? Kamu aku mencari Sarep. Sare, Pak. Sarep di mana Sarep? Wow, mundur. Agak sholat. Sarep mati.
Anakmu khusyuk. Aku tidak boleh mengganggu orang ibadah. Meskipun saya orang Londo tapi menghargai. Seto. Omahmu ki ndi? Kiblate ndi kulon ki? Kono. Cek to. Kualik yo. Salat kok muntir. Aja ngapusi aku wong Londo, Londo, Apa? berani sama saya. Mati kering aku ya. Oh. Letek. Ayo. Ati. Gletak oh. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Gletak. Ya, Mbak. Dang. Alhamdulillah kira anakku mati. Ayo wes. Mbok, Piye? kowe urip dhewe wis pirang puluh tahun, Mbok. 20 tahun, Mas. Tak boyong tak penakno uripmu ning Londo ya, Mbok Ayo, ya. wes. Iya. Kowe njaluk apa tak turuti ya, Mbok ya. Heeh. Iya. Iki ben urip. Ayo kene. Pernah nang tanggane. Aku njaluk tulung, Mbok nih. Tulung ke tambah nono kancaku, engko nek kono mati, engko nek aku mulai melok sapa aku nunut kae kanca Mbok nih. Ayo tretek, ding tek. Wis aripe ora urip neh. Tamange. Kowe lak kancaku to. Lak tanggep dulur dhewe to. Aku pesen ya, Iya. somben nek sadurunge munggah cawiko dhisik. TB-nya rusak itu maksud. Iki karo iki. Ini duwe. Wes per ceritane api Pak nggih. Permintaan Pak. Enten nyuwun Ora ono sayangan. Nah. Oke. Saking sapa wae lali aku. Lah, nyantimu. Nah, wis nyuwun kesayangan. Ya. Wis, anu ludurke bubar ya. Baru wong Jawa teng anu Pak kulino toprakan dadi ludrukan radi mboten kaku. Wis ora apa-apa, kuwi wis apik. Wong-wong kene wis bahagia apa maneh roh kowe sengsara be. Bahagia sangat. Ora tau ngejak. Wong aku yo sayang kowe lho ya. Ayo kesayangan ya. Iya. Nih Ken. Coba nadanya seberapa kesayangan rapnya. Sendirian aja. Lagune Rapnya saya bilang nih Ken. Coba